bahwa diri ini yo saiki yo kiamat. Nggih. Lek kiamat niku wau ingkang kula sanjangaken niku kiamat sedanten. Kiamat besar, hancurnya alam ini semua hancur. Tapi sesungguhnya kiamat niku bendinten kiamat. Kiamat alit-alitan. Nah niku nggih termasuk mati nggih kiamat. Tapi pribadi termasuk mboten gadah yatra nggih kiamat. Nah ngoten Mas Wali. Dadosin dadi napa kiamat niki tergantung. Lek sing kiamat keseluruhan nggih kiamat akbar wis gak gedhe-gedhe buyar kabeh. Pun terjadi menika sing digambaraken saderenge enten menungsa ten donya niku. Iku kiamat kabeh buyar kabeh. Lah terus menisore nggih kiamat kabeh zamane Nabi Nuh. Banjir kelem kabeh sak alam donya wis buyar kabeh. Tapi tasih enten kehidupan umat Nabi Nuh niki wau. Moko kita-kita niki keturunane Nabi Nuh orang ASEAN. Lah ngoten Mas Wakil. Lah lek kiamat besar, kiamat telas mangke enten perwujudane makhluk Allah napa malih. Nggih kula mboten semerap, kula dereng ngalami mriku. Lah nika Mas Wakil. Terus napa malih? Nggih niku wau lek kiamat alit pun kula sanjang sekecil niku nggih namine kiamat. Kiamat alit tapi ya napa malih Mas Wahid? Dadi lek istilah kiamat alit niku sebagai pengiling kangge liyane Mas. Nggih. Kados bencana niku nggih kiamat. Tapi bencana kan alit, kiamat alit. Termasuk pada tahun berapa niku terjadinya tsunami. Nah niku nggih kiamat. Tapi alit, mboten keseluruhan. Nggih niku nggih termasuk kiamat Mas Wahid. Tsunami menika. Wis napa malih ayo. Napa malih menawi wonten panjenengan lek tanglet monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Yang Islam itu salah satu kan sholat. Nggih, salat. Sholat itu biasanya tiang itu konten sing teng griya, Nggih. teng musala, konten sing teng masjid. Nggih. Dan di antara ketiganya itu sing utama teng pundi? Oh, Di tempat pundi? Nggih, sedanten menika sae. Ten griya nggih sae, ten masjid nggih sae, ten karangan nggih sae. Pokok mboten salat di tempate agama lintune bermasalah mangke. Nggih. Hak oleh. Ngoten tiyang Islam nggih salate nggih di tempat yang Islam piyambak. Kan ngoten umume ten masjid, ten musala, ten griya. Ningali situasi di pundi mawon panjenengan sae salat. Daripada meninggalkan salat. Ten gantangan nggih. Ten alas nggih. Sampai ten pundi mawon mboten masalah. Lek mboten enten air nggih tayamum, menapa malih enten air nggih. Nggih membersihkan napa syariat sing wonten diajaraken menika. Lek mboten enten air nggih napa tayamum mboten napa-napa. Panjenengan salaten pundi mboten bermasalah. Lah niku. Dadi sedanten iki sae. Sampeyan nganggur enten griya, nggih salaten griya nggih sae. Sampeyan budal ten masjid nggih tambah sae. Nah ngoten. Sae sedanten mboten enten sing mboten sae, pokoke mboten ninggalaken salat dimanapun tempatnya. Asal niku mboten najis tempate kan ngoten lah. Ah ngoten. Terus napa malih? Karena ngeten Mas, kula kadang-kadang nyali nggih. Tiang niku arep RT mriki, teng musala. Nggih. Wonten sebagian tiang cenderung teng masjid, dadi nglingkahi musala niku kira-kira ngoten. Ke masjid Nggih. nglampahi Nglingkahi ngoten. Melewati musola-musola mboten didamel salat. nggih. Kadang kumpul-kumpulan. Nggih, tergantung jenengan. Menurut pandanganipun Allah sedanten niku sae, tapi menurut pandangan sami-sami makhluk sing sak beneri padha menungsane niku wau ten pundi mawon dadi masalah. Iya. Celak musala wong langgare sepi nang masjid. Ngoten. Dadine lek menurut pandangan sami-sami menungso, mboten enten bendere. Wis jenengan lampahi mawon mangke Allah piyambak ingkang nilai panjenengan. Nggih. Wong kula ngeten nggih salah kok.
jamaah sombong wong melarat. Kan sing bayar malah mulai oleh gowo anu kula digeten enten. Oleh dana niku lho. Sik salah, misale kula kengken bayar. Nggih tetep dilokno. Wong atase gak mondok, atase gak ngene gak ngono. Bayar. Lah niki lho. Lah niki akhire kula nggadahi ilmu, gak ngurus menungso. Sepenting awakku dhewe kalian Allah. Pokoke aku ambek menungso belajar apik, ngoten niku. Tapi nggih kula apiki ingkar kabeh ten kula. Ya terusan akhirnya kula nggih mboten purun dimanfaataken. Termasuk ingkang kula ceramah niku wau, enten kanca sing digoro-goroi penjamaah niku nggih niku Mas sing lari kali niki. Lah niku ten mriku. Lah niku lho kanca kula sing kula critakaken niku wau kejadiane anggotae lawas. Mulai awal kon kula sanjang, akhirnya nggih yang yakin koyok-koyok bener setelah dia ada kejadian baru kula utaraaken. Terus kula parani ten griyane wau. Waduh. Rusuh kabeh kamar ini. Tuku HP wis digoroi. Ngono sing dieloki. Ternyata dek iki mang ada permasalahan ya akhirnya butuh omong-omongan mbek aku. Ayo nang omahe. Iki lho sing sampean anggap, iki lho sing sampean lakoni termasuk sampean oleh ajaran ilmu khodoi salat sing sampean tinggalno dengan sengaja. Iki muake perli-perli dek gak ero gak. Ternyata ada sosok putih di kono. Jin. Iki wonge. Nggih terpaksa akhirnya musuh kali kula. Tapi kula kengken ngaos ten mriki mboten purun, pola kula sing ngeten ya. Akhire kula mboten purun, bahkan nyungkir bahkan malih beberapa kali kula nulungi ngoten, Pak. Dados intine panjenengan iki salat pun ten pundi mawon pun ten griyane sampean monggo ten musala monggo ten masjid monggo urusan panjenengan sampean kalian Allah. Dene takmir mriku, takmir masjid, takmir musala. Milakaken sampean wis ora usah dirungokno wis, penting sampean salat. Jadi saya mawon ten pundi pun tempatnya sampean berada, posisine sampean salat niku sae. Guys, nggih, nggih sami-sami alhamdulillah rabbil alamin. Napa malih Mas?